Spesial kembali. Do sayang ngapunten saestu yen turing saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok piye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani ning apa saben dina. Terima kasih sayangku telah menemani hari-hariku. Ngombe kopi lagi neng rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso, rasaku tuh kanggo mecucu. Emanen paras bagusmu ndak beda karo atimu. Rungono tembangan manisku. Ayo sayang bareng lagi sayang. Ya do sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Terima kasih Nirwana goyang Ciota, ada Lisa. yeay spesial bersama Kararo. Ayo senggol-senggolan ayo. Kalem mas bro, kalem. Cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso, rasaku tuh nganggo mecucu. Emanen paras bagusmu beda karo atimu. Rungono